karo Pen Setia Dewi Pantura. Nokmel sing ana ning Taiwan. Mas Angga Bunda Neratno Dapin Ayai Angga Aramanto Teh Megawati lawas jamane ora ketemu hati sun rindu kaya kelayu wong ganteng kula pengen ketemu Kang Tarmidi Bos Nasi Jamblang Sport Center dalam Ciomeka Kanggo calon panitia sing wis hadir calon majikan. iya Ayai Bima Wong Dadap calon majikan. ngitungi dina ngitungi wulan kapan bae waktune pengen nambung pipine aduh sayang pujaan atine kita Kanggo Kang Andi sing duwe Nokmel TPI sing ana ning Taiwan Bunda Naura Mas Angga Cidoy sing duwe Dapin Arifan beli ketinggalan kanggo mantan tuan rumah sing Pilang Sari sing wis hadir ana ning kene. iya Anak Kang Andi sing duwe TPI Bungko calon majikan panitia sing Bungko. calon majikan Ayah itu Nok Devi calon majikan sing Gunung Sari. ambane laut samudra gunung Himalaya ora bakal bisa nyusul amba atine kita yen wis nyawa kakang ning ngadepan mata Nokmel sing ana ning Taiwan Mas Angga Ciboy sing duwe Dapin Arifan NS Project. Mimine Paris Berwata Mimine Paris Mimine Paris Mimine Paris Mimine Paris Mimine Paris senok dan seporete pengen katon ayune yen Mas Dubler Mas Dubler Mas Dubler Mas Dubler Mas Dubler Nok Cimoy Nok Cimoy Nok Cimoy Nok Cimoy ngitungi dina ngitungi wulan kapan bae waktune Kanggo Yayu sing paling ayu. aduh sayang Mimine Febri sayang Mimine Febri sayang Ayo disambung kanggo Yayu. Yayu sama kene. Nokmel sing ana di Taiwan Ini sama kene. Wong Jupe Wong Jupe Wong Wong Bojo. Jupe Wong Jupe Wong Jupe Wong Jupe Mas Adam Wong Bojo. Mas Adam Wong Bojo. Wong Sire Adam sing paling Wong Tire goreng. Mas Wong Adam. Tire Tim Asmun Mas Adam. Mamas Putra Mamas Putra Mamas Putra Nopjen. Mamas Putra Nopjen. Mamas Putra Himalaya ora bakal bisa nyusul amba atine kita nyawa kakang ning depan mata Sama siapa Nok? pemuda Tiren pemuda Tiren Lok Jena pemuda Tiren Lok Jena pemuda Tiren